Jayamrata, Jayamrata, kowe mesti sing jenenge Petruk. Dasar para nyata sapa? Kala Birawa siswane Penemban Durna. Mripatmu mesti weruh dhewe. Sing kok dama-dama, sing kok gul-gulke sing jenenge Anoman Kendang Kapracundang. Tanpa beda kelawan kowe yen ra gelem diboyong ning Ngastina. Tan Wurunga bakal uncat saka anggamu nyawa kuwi. Piye? Katek nyogo ngalukur kasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ebelaran kumpul tabuka Ladala jimat sesembani kula ing Marcapada prapting delahan Bapa Guru Durna wanter amiji dhumateng ingkang putra siswa kula pun Kala Birawa cumadung dawuh Prabu Kala Birawa kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Guru. Apa to sebabe jeneng sira adon ndak awe cedhak saya ndak raketake? Merga ana bab wigati ingkang bakal ndak babar, ana jejiban utawa pakaryan sing bakal ndak sampirake ana ing pundhakmu kanan kiri. Ingkang dipun kersakaken kados pundi? Pripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhone kepara malah kenceng ana. Siaga ing diri samiga ing gati. Gandeng Lurah Petro Ripalungguhan iki wegah nampa wewarah nampik marang pitulur becik. Ora nggugu karo kandhane Pendhita Durna ora gelem tak boyong marang negara Ngastina. Nadyanto adiku Patih Sengkunis perintah lawan para Sata Kurawa supaya nyerang ana ing pecuk-pecukilane yen nganti ana bobol borate ana ketlayek ing lelakon. Ndak jaluk kowe aja mung mangku tangan. Kudu makarti, kudu tumandang ana madyaning pabaratan. Yen tetela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Kaparingipun kula bidhal benjang menapa Guru. Nadyanto sambung ngobor tol tintang rambatan pundak. Budhal dina iki ngestakaken dawuh bagus. Kumurung saking jroning praja
kewahan ngaraning ngajurit kong maguru kong teteka ya bu tulo korban kriting kurang ngesti prakata ingkang Ojo layu tebet wakatita layak to layak Petruk kendelik liwat jebul ana sing saguh dadi bodyguard ora pangkling kethek tuwek ora mudar-mudar Hanuman biyen yo dasar para nyata kowe delangap-delangap aton ngucap Bambang Swatama yo kowe aja melu celeng bola ten kebola tengen tumrap lakon iki kowe nyimpang ngiwa utawa nengen kowe nyingkira endi Petruk kantong bolong balak srimpung sikile bondo tangan tugel kulune Ripalungguane iki Hanuman gawe Giri Sayembara karepmu kena kowe mboyong ki Lurah Petruk nganti tekan negaramu Ngastina paton pinter jebol dadani Senggana piye mangka anggrasa sasumbar lindho gatara bumi kunjing kumaludha kuntara kato sikamarat murang tata nyata sangyali luwe maju ka para ngarsa aduh kaprapiran ya engkau maju tanding yuda kaparat den prayeto nora urung prateng
mati ya. Waduh yuk. Hei. Hei. Oh. Ya. Oh. Hei. Cepol kakakmu. Oh. Oh. Wah, cekal skillmu kowe. Oh, ini dah. Hei. Mati ya. Mati ya. Edian ketek putih ramudar-mudar. Yo, Bambang Kartomarmo. Nyoba kaprawiran maju. Ut. Edian Bendeles. Yo. Hei. Hei. Wah. Hei.
Indian. Oh. Ah. Oh. Indian. Kok koto sikar serahmu. Oh. Ah. Oh, hai. Oh. Ah. Indian. Oh, dua tiga kali. Lo. Oh. Ah. Oh. Ah. Lo. Obat. Ah. Oh. Wah. Oh. Parah. Ah. Ah. Weh. Wah. Piye ngono? Tak kamane. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Oh. Mati aku. Wah. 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 Minggir. Yan, acar mere, ora iso mere kok. Untune loro. Ya. Oh. Oh. Ah. Wah. Parah. Oh. Wah. Wah. Yan iso ngono. Oh. Ah. Parah. Yo. Oh. Ah, lo.
Oh. Hey. Ya. Oh. Oh. Hey. Oh yo, kurang tak kendang. Hey. Oh. Oh. Edian. Oh, ah, ah, wah. Oh, ah, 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 wah. Oh, ah, oh, wah, ora kena. Oh, ah, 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 wah,
Wonten apa to, Man? Dur. Kowe iki apa ora do nyawang, kowe ora nyawang para Kurawa padha adus kringet perang musuh Anoman. Lah dalah, para Kurawa niku jumlahe kathah, Man. Meng mungsuh Petruk, wah gampang, Man. Wong siji musuh wong 100, bayangno ya menawa wong 100 to, Man. Ya ning coba mulane kowe iki nek ana wong perang aja turu. Mbok nyawang kae sing maju dudu Petruk. Kae sing maju ana Anoman. Weh. Lah terus kula kon pripun, Man? Ya kon perang to, Dur. Mungsuhe sapa? Ya Anoman iki piye to? Wah, musuh Anomane niku kethek. Mboten saged, mboten level, mboten timbang. Lah terus piye? Apike nek kula niku perang kali sampean mana to, Man? Oh ya lucu to, Dur. Wis, pokoknya aku ora gelem. Aku nggak mau tahu. Kowe kudu perang. Musuh Anoman mbuh sapa musuhe, kowe kudu perang. Kowe lah salah. Yen ngoten kula tabrak dong banteng, Man, ora usah. Dung banteng nyapa to. Wis ndang kono perang nggih mang dongakne, Man. Sono, weh, apal. Kowe Anoman, apal karaku. Lah iya lah betina wae kumpul ning kathok. Lah ya kathoke kotak-kotak. Mati dering tangan kowe Anoman. Maju. Oke. Ut. Ah. Wis tuwek, ora iso kontrol aku. Jebol darah mana-mana, ambruk. Junjung bante, junjung uncalake. Dursasana Jaya. Dursasana menang. Wis suwi gak tau nek kuwi. Perange musuh Sambrahat terus. Oh, ora apa-apa. Hati-hati, ora usah meling. Oh, ora apa-apa. Oh, junjung bante, junjung ucalake. Dursasana Jaya. Dursasana menang.
Dursasana Jaya ora iso yen kaya ngene kudu dipedholne gunung kembar ini. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oh. Sabetan tersilit tersulit. Anak itu apa wae cari ya. Oh. Oi. Dursasana kowe ora bosen perang jotos-jotosan terus. Lah iya. Uncal-uncalan ae ya cocok iki. Ayo to, kuat aku. Put. Weh. Alon naik uncal. Ah. Weh. Hey! Blow! Hey! Ah! Pusakan jroning kewa mandi koton telang padangipun kang ketaman brojo anak Prabu Kalabirawa ngandika Raden Patih Arya Sengkuni inggih nggih kados pundi kabul kawusananipun para sata Kurawa ingkang mangsah yuda Raden Patih. Alah. Mboten gondro sepira sedaya sami dadi gotongan. Merga wonten ingkang ndumbani wonten ingkang ndekengi dumateng Petruk nenggih Pendhita Kendhali Sada pun Anoman. Cukat cakut Trengginas tampil.
ing atase nembe kados mekaten kemawon parandene prigele kliwat ukur. Bapake kemawon pun bertekuk lutut musuh nika. Mergo nika sing disenengi dudu bapakne malah Pak Dene. Sing karo bapake mboten seneng dalang omonge ngono. Yen Pak Dene niku mendina disetel teng YouTube. Mula yen ngoprolke gunungan, ngoprolke wujudipun kayon ngados ngoten niku. Yen bapake niku isane gur ngoprone mboke niku. Nggih, anggene nggih seneng kemawon ya. Kados mekaten menika sak mangke gandeng para sata Kurawa sami dados royongan Purbawasisa kula aturaken dumateng anak Prabu Kalabirawa. Mang sumingkir mang soraki mang keploki saking ketebian wong pecuk-pecuk wilan menawi mboten mawut lho gurane batang. Tak gelap ngampar. Jayamrata kowe mesti jenenge Petruk. Dasar para nyata sapa? Kalabirawa siswane Penemban Durna. Mripatmu mesti weruh dhewe. Sing kok dama-dama sing kok gul-gulke sing jenenge Anoman Kendang Kapracundang. Tanpa beda lawan kowe yen ra gelem diboyong ning Ngastina. Tan wurunga bakal uncat saka anggamu nyawa kuwi. Piye? Lap ampar
Kala Pandhawa biya gumulung mangsiring sata Kurawa kambah ungkik trukati wah Kartamarma won-won wonten timbalan kang ngadhawuh Paman Patih mestine mripatmu weruh dhewe mulat marang kaprawirane Prabu Kalabirawa ingkang ngedap-ngedapi nganti Anoman klawan Petruk kantong bolong kendang kapracundang mbuh ngendi tibane lajeng samangke kersanipun kados pundi aku kelingan kok mbiyen putuku Lesmana Mandra Kumara Atmajane anak Prabu Duryudana nate dan kepayang ngengleng bingleng karo Putri Ndarawati sing jenenge Dewi Purantawati ingkang ripalungguhan iki dirabi karo Petruk. Kowe mlebu ana omahe Petruk, golek ana Purantawati glandangen boyongen marang negara Ngastina. Ora kelakon boyong Petruk, Purantawati malah bisa gawe mareme penggalihe putuku Lesmana. Wah, woi. Putu patrape menungso ngatasi pejabat negara yogine yak-yakan patrapmu ninggaling tata krama. Kowe sing jenenge Purantawati dasar Paranyata. Ripalungguhan iki wong wadon krubyuk kabutan Pindung ora perlu kakean pertingkat. Ndak boyong marang negara Ngastina. Dipalakrama kelawan sesembahanku Angger Lesmana Mandra Kumara. Ora bakal tiba ning padas curining tiba ning kasur babut yang kebak kamulyan. Marang. Kaya mengkono patrape para sata Kurawa wani cumanpaka nyidra kelawan ibuku iki anake lanang Ki Lurah Petruk sing jenenge Lengkung Kusuma ora bakal meneng mulat kahanan sing kaya mengkene nuwun sewu sinuwun Prabu Ndarawati sinten ingkang kula sambat sebuti kejawi namung jengandika sinuwun. Narpa Kresna Tantulus hanya kararing
ngiling hangulati puspita met mindah kang warni Koko Prabu Ndarawati adiku Dimas Setyaki piye mumpung samangke menika wancinipun ratri mestinipun paduka nembe lunggar boten wonten jejibahan kalilan kula tak nyuwun katerangan nyuwun dawuh magepokan apa putra putri paduka mliginipun kawan nenggipun Petruk kantong bolong menika mangke menawa mboten badhe ngucemaken dumateng asmanipun paduka Kanjeng Sinuwun Tyaki boten dawuh mestine kowe tau krungu pangandikane para pinter siji pesti loro judul telu wahyu kuwi purbane Gusti sing nadyanto menungsa diwenengake budidaya lan ndedonga ning kabeh mau kalah kelawan kodrat tur dasare ngantarane Petruk lawan Purantawati loro-lorone wis padha-padha kaprawasa ing katresnan tegese wis jumbuh wis gambuh ngibarate wong keplok nyatane ya muni tenan mula babar pisan ora ana rasa sing sumelang kuwatir gedene getun keduwung lamun to anak Ratu Ndarawati dipalakrama mung sak Petruk merga tumrape wong bebrayan ukurane wong mulya lan ukurane wong marem lan uga ukurane wong tentrem kuwi dudu mapan ning derajat pangkat sawah ombolan Tegal Jembar nanging kamulyan kuwi dumunung ana rasa panarima mula gandeng si Purantawati wis gedhekake rasa panarima dasare tulus lan suci katresnane lah ingkang sinebut tresna wuta ki ya kaya Purantawati sing jenenge tresna wuta ki ora nyawang iki sing dirabi iki wong sugih apa wong miskin wong pangkat apa wong melarat wong sing iso nembang apa mung sing iso nyawer tok ning ukurane ya kuwi suci ning katresnan nyatane nganti ripalungguhan iki kowe lak ora nate krungu kabar sing jenenge Petruk kelawan Purantawati bandur bantah derdah munggah panca bakal lak ora nate merga pancen wong loro kuwi wis gedhekake rasa panarima Tyaki wonten dawuh kejaba saka kuwi aku mung bisa njurung pandonga lan pamuji muga-muga bebrayane Purantawati kelawan Petruk ora mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh nuwun sewu bentenipun menapa bojo kalian jodoh yen bojo kuwi mung kababar ing tata lair wujude kasat mripat tegese amung winatesan dening kewadakan mula wong golek bojo kuwi luwih gampang awit syarat-syarate winatesan dening tata lair lanang kelawan wadon gelem karo ora karo gelem seneng karo marem kene butuh sing kono ya butuh sing lanang karep sing wadon ngoyak mula kang mangkono wong bebojoan ingkang mung adhedhasar paningal wadak lan sinurung hardane hawa nafsu kuwi adakane ora bisa lestari tegese bakale bubar tengah dalan merga talining katresnan mung kombak kumbul dening nafsu lan pepenginan ingkang sarwa owah lan gingsir nah ewadene yen jodoh kuwi dununge ana ing batin ingkang tulus batin ingkang resik dasare tinuntun dening roh suci mula saka kuwi reh ning menungsa ora bisa netepake marang lelakone dhewe merga menungsa ora ana kang sampurna mula bab jodoh kuwi yektine ya mung Gusti ingkang nyipta jagat ingkang menang nemtokake
kebebasan kaling-kaling ana gunung pitu yen tetelo kinodrat dadi jodoh yektine ora kurang dalan tanpa beda kelawan Petruk kelawan Purantawati kae Setyaki pamedharing warsitaning ati Sumantaka haniru puja angga tahat muda ing batine marma kedah kinunggung sanmrok yen ami hameksa kang ngrumpaka basa kang kelantur tutur kang ketula-tula pinalaten rinuruh lawan ririk mrih padhanging sasmita mrih padhanging sasmita aduh Koko Prabu Ndarawati jimat sesemban kuling marcapada prapting delahan nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula Cumantaka cawe-cawe tumrap lelampanipun ingkang putra pun Purantawati nanging sak sampunipun kula nampi dawuh paduka sak mangke sampun padhang jinglang gamblang raosing manah kula ingkang tegesipun sucining katresnan tulusing tiyang bebrayan menika yektosipun ingkang dados pangrabut lan ugi dados rana pangibadahipun titah kalian Gusti ingkang Maha Murah. Pramila saking menika kula ngaturaken geng panuwun ingkang tanpa upami sedaya tutur paduka badhe kula gegem kinarya pepakem anggen kula netepi dumateng kadarman gesang wonten alam padhang. Mula kang mangkono wong yen saya tambah ngelmune aja malah saya gedhe sirahe. Ning sak bisa-bisa kaya pasemone pari kae. Sing saya isi parandene malah saya ndingkluk ya. Sorote pandamku muluk amadangi. Amadangi jroning pasareyan. Menangi madono ramu-ramu. Karesane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti ayuning kaayun kawulun sewu amit pasang kaliman tabih tinebining tulak manu dumawaing tawang tuwa Kanjeng Eyang Prabu kula ingkang wayah pun lengkung kusuma ingkang sowan sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Prabu
putuku bocah bagus Lengko Kusuma ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestuku mara gage tampanono. Muni inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Ndak sawang katon semengko pengawak bajra sigra kang mawa gita semune gimbal wigati ana apa Lengko. Muni inggih kalilan matur sisip nyun bengi samudra pangaksami yektosipun malih-malih menapa. Ngaturaken pawartos ingkang mrihatosaken mapan wontening pecuk-pecukilan awit pakarti nista hambek candole ingkang dipun tindakaken dening para sata Kurawa ingkang murang tata badhe amboyongi dumateng Kanjeng Rama Kyai Petruk Kantong Bolong satemah dadosaken panca bakah mapan wontening pecukilan nadyanto sampun dipun bantu dening Penemban Anoman nanging kridanipun siswa saking Sokalima Kala Birawa satemah dadosaken Kanjeng Rama miwah Penemban Anoman kendang kapracundang kuntal kapratal malah wonten bab ing saya dadosaken merkiti ing manah kula kadiajur mumur manah kula karana Kanjeng Ibu Purantawati dipun bradat kalian para sata Kurawa dipun dabyang-dabyang prateng negaring Cina yang Prabu. Ya, mbok menawa Ripalungguhan iki pangeran lagi ndadar sepira ketrimane uripe wong tuamu sakloron. Ora kok teges aku ora tanggung jawab tumrap lelakon ing pecuk-pecukilan nanging ngene nggih Lengku. Wis cetha pratela lamun ta wong tuamu klebu repat Panakawan kuwi rina wengi tansah nderek dadi abdine para Pandhawa. Lan uga Petruk kuwi duwe wong tuwa simbahmu dhewe ing Karang Kadempel ya kuwi Kyai Semar Badranaya. Kaya luwih prayoga bab iki kudu dirembuk lawan panjenengane lan para Pandhawa kudu cawe-cawe tumrap lelakon iki. Kula kang mangkono, Setyaki. Wonten dawuh Kang Prabu. Mangsa borong katentremane negara Ndrawati reksanen sing kanthi becik. Lengko Kusuma ya tak kanthi bareng sak lakuku prapta ana ing Karang Kadempel. Saken mangkah nenggenata Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna miwah ingkang wayah Lengkung Kusuma nerkang tinuju nenggih ing Klampis Ireng dupi wis prapta ning Karang Kadempel kandhek lampahe wong Agung Ndarawati awit mulat kaendhane alam Indonesiaku